Iki padha sentosane, padha digdayane. Padha apane meneh? Padha dedeg piateke. Padha kasektene. Padha kanopine. Ha iya. Napa? Apa? Apa aku ki padha kopine. Aku njaluk kopi. Lah aja turu sore kaki. Lho. Citra mboten ya, Pak? Sida ya gak muni ya. Ya wis aku tak meneng nek ra entuk omong. Lah wis ngadeg lho, jare kon nggih ngadeg. Akene wis ngadeg kowe malah adus. Nanti dilokke piye kuwi kok malah mandi. Yuk, Nendi. Tetembangan. Ah, tak kira kok ngejak Nendi ra. Iso ka pamundutan sing urung diaturake lho, Tur. Truk. Mula diaturake iki terutama sing nyuwun ki saka panjenengane Bapak Ibu Yadi Siswaya ing Ayu Jakarta request gending jineman gathuk glunding. Gathik glinding. Ya diaturake yo. Yo. Engko ndak wektune kowe kesenengan lah muli mbukan suwe banget mau. Hai. Ora krasa saiki wis jam 11:30. Oh. 11:30 ki kanca-kanca wis saya mangkel. Ya mene kok ora ndang wis-wis iki. Aku kowe ngerti. Wah, iki ketok kok. Heeh. Ledo ndolo pingi ketok ledo kesel. Nek 2 jam kae gayeng banget lho, Tru. Iki kok kaya angil rasane. Ha iya. Aku Mbak wah saya mangkel wisan. Ya wis ora apa-apa. Saya mangkel. Gathik glinding diaturake, Tru. Ya. Sing pareng nyekar sapa? Mbak Ayu Purwalestari sing klasik-klasik iki diaturke Mbak Ayu Purwalestari. Ayo. Yo. Krehe. Sing. Neno iki bojoku ya mbedhedhek lho atine. Pengeluaran saya akeh. Ya wis ora apa-apa, santai wae. Aku santai. Heeh. Raning Kamal. Urung-urung kok wis metu ndok Kamal. Roning Kamal. Roning Kamal ya, Roning Kamal ki apa ya? Ini amal kebaikan itu kudu Petro ngawur dasi atas lah. Winur Sito Celeng ki penyungging Sito Celeng Wah, karo golereng ya terus. Anggayu amreh bisa marsudya amreh kono kabudayan kita marga kabudayan dedalan maring utama alus kramit nyata
tangge tangge gerak tulung ketak kuntak tangge tangge yaine iki nang ngrungokke gathik glinding iki nang ati kaya ces-cesan to, Tru? Heeh. Aku ya ngono. Ngrungokke gathik glinding yaine iki nang ati ces-ces nang ngendas celeng-celeng. Mesti aneh kowe iki. Ati cesi tegese ayem lho. Ayam aku mesti. Ayam tentrem aku ki. Ati ayam sirah mumet. Lho angel to. Angel kowe. Nek ati ayem, nek ndas mumet ki mesti atine bingung. Ning aku ora, aku ki iso dhewe-dhewe. Ati ayem, sirah mumet. Oh. Weteng, ana iki wetenge ngelih aku. Oh. Lali lho madang sore mau. Wah iya ora apa-apa. Aja kere mah dipangan kirek kowe. Ayo yuk. Yen Marsudi angel Adi iki ngapa ora Marsudi di heeh ngandel ora Kang Satiti til tendang ora kowe ngati ati kaya anu ya reng rasane kaya wis tuwa ya. Ayo kowe iki wis tuwa. Anggep kowe iki isih enom apa? Ambok ngilo kuwi sirahmu sing dhuwur kuwi brodol rambute. Heeh. Wong rambute wis werna loro arepane aneh. Kaya godhong jambu. Ha iya. Maksudnya piye kaya anu kembang jambu. Oh godhong jambu lah. Aku sok salah kata ya, Truk. Ha iya. Awi pikiran cangkem wis ora kompak. Nang pikiran ki mbayangke godhong anu kembang jambu nang cangkem metune godhong. Oh. Ha iya. Aku karo aku ki wonge kaya ATM e. Weh. Mlebune sireng. Iki kok ana kaya tanda bahaya iki. Wong ngirimi. Apa? Kok kelir kok ana kelabang. Mati jeneng kowe. Pangan. Waduh tiba. Aneh lho iki terima. Saran malam siji sura iki. Perlu dadi surasa iki. Heeh. Kelir kok ana kelabange iki ora. Iya. Aku ngerti wisan. Apa sebabe? Omongke sisan, apa sebabe? Sebabe kelire 6 sasi ra dienggo. Dadi nggo omah kelabang barang. Oh iya. Ayo terus yuk. Yen wis klakon Mon.
yen wis klakon kok cakepane diganti undang kata-kata nggak baik lho anak lemayang neng daerah gawat neng daerah penontonnya uraan rampung kuwi tenang yakin yen wis kelakon penonton gurita cakepan kok kon ganti kono neng burisik watuk sik sapa wae ngrasakake kabudayan kita ene setahun dewe iki lho contone pecinaman lelakone nek cara gara-gara jaman biyen ya mesti metu tembang Gathik Glinding ki siji Kutut Manggung, loro Sinompari Jata, telu Gathik Glinding, papat Uler Kambang. Kuwi setiap gara-gara piyai biyen ora bakal keri reng. Iya wong ya dicangking terus kok. Heeh. Lho tegese ora bakal keri iki mesti muni ngono lho. Iya. Tur ya kepenak tenan ya apik tenan kaya terus. Iya. Ora kalah karo tembang-tembang sak udan kok ya terus. Ora, kok kemrosak apa disele disurung go mrene. Ya ora. Lho isa lho. Tukang iso nesu mergo mayang kesuwen. Terus anak bae kon nyurung disele, kono disele cedakno le wayangan ben gembrebek. Mergo iki rung konangan lahir batine kok, Tru. Do setuju apa ora iki mergo iki keputusan pribadimu. Heeh. Iki kejaba penabo ya tukang metuk sinden iki mesti nesu kabeh. Heeh. Biasane dipethuk jam 10 wis rampung iki. Lho kok iso jujur ta iki? Kae piye dalange maksude? Wis do mlumpuk gemremeng kabeh kae. Bojone Tatin, bojone Risa, bojone Agnes. Do jagongan kae. Karepe piye kok dalang kurang mayang kok kae. Ana kana wis 6 sasi ra mayang. Ben nengke wae dujo sak gambleke ngono. Oh iya. Ya ora apa-apa ya jenenge we kepengin banget kok ya apa-apa ki nek sing jeneng apa jenenge iki hobi kuwi mesti kudu disalurke ya reng yo diteruske yo ning apa ning nglepo apa le nembang ki lho le nglepo-nglepo raimu iki kok ayo wong ade lagi bangun kamar mandi kok ya bangun meneh ora iki men kata-kata ngudak dikira bangun kamar mandi ora oh iya ya iki sing gurung nembang panjenengane Mbak Agnesia Nandasari wah ya diaturi supaya nyekar kamu ndutan apa sing gurung diaturake Truk ya kus iki tak tilikane oh iya Kembang Rawe. Wah, ayo jumeneng no, Nes ya. Men suasana iki semakin hirup iku. Nggo isu-isu Nes.
Nggo tayungan. Ha iya. Ayo bocah tamong wit cilik. Ha iya. Wit kelas 2 SD melu icak-icik ngalor ngidul nganggo topi bakul kerupuk kae. Heeh. Nganggo rok cendak nggo sepatu dhuwur. Wah, tutke mbokne. Ha iya. Nyanyi mrana mrene nganti saiki wis anak-anak siji. Nganti wis dewasa semono isih ngetutke awake dhewe. Ha iya, ya wis ora apa-apa reng. Ha iya. Kula setia lho, Pak. Bener kuwi kudu kaya ngono, ora konjur dumeh kondang kok terus metu. Dumeh wis entuk jeneng terus lunga. Oh, kuwalat. Heeh. Aku ki nek malati ki cilaka. Sikil dadi sirah, sirah dadi sikil. Ayo, kayak ditembangke, kembang rawe dibawani no. Yo, suaramu ki apik. Ana sing kuwalat karo aku. Iya. Contone bojoku esuk wani karo aku. Kuwalat karo aku, sikile bojoku tekan raiku. Apokmu kapan kowe? Kuwalat ora kowe aku ya. Awang digdaya sepelekke. Ya. Manismu ango jiwa Jangan tanya. Ayo arep dedeg piateke cendhek. Oh, ning suarane. Agawe Rujita. Ngopo? Rujita ngopo? Cakapane piye? Ruji tenggale kok Rujita. agawe Rujita ngale kancamu sing saka luar daerah ya do teko kabeh ora ana sing ijen ming sing nyaron saka Temanggung ora iso teko. Wo mergane ngranjang mbako. Ha iya iki sing saka Semarang ya teko sing ngempul kuwi. Heeh. Wingi wis mau wis tak takoni kowe iki nek teko sing terusan wae maksude 21 22 23 24 ki celimen dadi nyambut gawe terus. Sesuk kula free kok Pak, bebas kok kula. Lo tak tang mriki mawon ora apa-apa. Ya ora apa-apa ning le mangan duga-duga. Lambemu ora. Aming segoe kok tak batesi ora. HP ngenem ae. Mbuh. Ya ora. umpama munduta Rokmini. Grup mburi meneng sik ya, Le. Paguyubamu kon meneng sik. Edane. Ameng lagari iso mangis arep nyaingi bapakne. Sopo? Grupe anakku mburi dolanan kendang dung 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 dung. Ngaco ta jenenge.
Sesuk bapak bakal ora mayang. Rasa ngrebut pasar aku sik. Karo anake kok wis kaya ngono kowe iki edan. Bapak bisa dari pasaran tak turuti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa edan Malioboro tumplek-blek terus. Heeh. Wis ana sing kirim video Malioboro luar biasa. Ramene pol. Ha iya. Elok. Parangkusumo wayangan. Heeh. Parangkusumo jane sing mayang kowe to, Gong. Heeh, tak tolak kuwi tertib dengan protokol. Heeh. Tanggap dapurat. Iya. Mangga. ing madyaning jala temah glonjing temah gonjing anggen jong neng paku lingan. Oke, kita tampilkan truk. Ya. Kembang rawe nganggo gedruk ra. Rasa. Oh ya nganggo. Nganggo ndak do Bali. Niki Guryogo lho Pak Seuki. Weh, agur yoga piye? Anek terus do alasan nguyuh terus do mulih. Terus aku noleh ming kari wong telu ayo kowe. kali bawang ke Heeh. Suara wiyaga iki justru suara terberat. Ha iya. Mergo ngono nek nabung nganti do ngawur. Heeh. Cilaka. Iya, ning ya Esuk lho Pak. dituruti ra apa-apa. Jambira to, Truk? Kok jambira to, Truk piye? Jambira to, Gong? Anu. bagus bro Wah, wis. Tak kandhani ya, Truk. Kancamu ki gareng ro Bagong kok. Malah takon ro awakmu dhewe. Jambira to, Truk? Sontek kono. Sontek cengelmu kuwi ora. Ya, malah. Ya nganggo gedruk ora apa-apa. Ya, wah kaya. Soale ya kanca-kanca iki do tersepona karo jogetane Agnes iki. Ha iya. Yo, ndlang. Dunanina, dunanina. Yo. Susu kawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane rada sempo.
matur nuwun Mbak Agnes. Ki sing aran semesa. Apa iki? Jang jungtang tang jungtang jungtang tang. Ting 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 tang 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 ting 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 tang. Ting tang ting tang ting. Ting ting ting. Ki nadane tekan pira? Nganti dhuwur banget. Elok tenan. Asing gambang? Heeh. Digambangi. Ha iya. Ayo ndeloke Agnes le joget ki mah pet-petan to, Dek. Gregeten terus gambang ding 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 dong ding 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 kluk klik kluk klik klik. Ya ora apa-apa. Wah ayo wah apik tenan iki mau jeneng apa gubuk asmara. Hus. Kembang rawe. Kembang rawe. Wah luar biasa tenan. Ditileki reng. Bakmine apa? Udu. Jam. Anu apa jeneng iki WA. Iya. Bakmi. Ki engko bar iki metu bakso terus. Oh. Le metu kapan? Anggere kathake do bedah. Kendhangi rambut modar ora. Kata gedang itu kedangi. Ana sing ngurat. Heeh. Werna-werna pokoke. Iya. Wah, matur suwun. Mas diaturake. Kembang rawe ya wis diaturake, Reng. Iya, gerajakan ya wis diaturake. Wis jamane. Ayo ora apa-apa penonton saking kebake. Nek kae ora penonton saking kebake ning wis ngantuk dipaksa ndelok. Nyampar gelas. Tombok meneh. Kaya do ngati-ati sithik ora. Ya wis ben ora apa-apa. Mesake sing do ngukuti mengko ta? Ha iya, bapak-bapak isih do nunggoni. Bojoku kaya mak glibet ki mau. Heeh. Jeneng nok, jeneng. Oh iya. Pokoke aja nganti dianggep wong ringkeh. Ha iya. Pokoke jeneng wae. Berase sak gegem, banyune sak ember. Hai. Kuwi ora kon ning nesu kuwi. Wis pokoke tekati wae ben. Engko diciduk ngiwa mengonangen ya men. Ayo. Ayo jeneng ki nek ora ana judune jangan krecek kae ora enak kok. Anu ketokno sepon. Ben kok dimamah mentul. Ha iya. Aku arep tuman. Ha iya. Anggep ora. Ya sabar kok ora usah njur muring-muring kaya ngono kuwi. Jeneng. Ya ya, heeh. Bojomu ki nang mburi kono wis krungu galo wis numpangke wajan. Metu kono. Dolan-dolan nek ana pitik cekel wae. Ha. Lengi joli sesuk-esuk. Wah, anggere nekat ora. Ya, diteruske. Aku ana sing nyuwun iki jenenge lali janjine. Oh iya. Sing nyekar sapa? Sing engko wis jamane. Heeh, wis jamane. Ya jamane piyai loro men gayeng. Ayo Tatin karo Orisa. Ya. Wis jamane wong urip ning alam donya. Jeneng. Asa kuwatir. Godhoke ndok. Golek nang ngempyak wae ndok cecak. Ndok cecak cilik-cilike. Adi jembeng ra. Ayo gek do jumeneng wae lah. Oh, tendhange ora. Senengane wis dikon kok isih. Iki padha sentosane, padha digdayane. Padha apane meneh? Padha dedeg piateke.
padha kasektene. Padha kanopine. Ha iya. Napa? Apa? Apa aku ki padha kopine. Aku ki njaluk kopi. Ora padha ya, Sa? Ora padha kok. Pelak pas lendra ta iki, Truk? Pelak. Pelak. Aja turu sore kaki. Lho, malam sura karo nembang kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga. Ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak. Lho wong ki anggere betah melek cepak rezekine. Betah melek cepak kanugrahane. Jam 7 wis ngorok. Heeh. Tangi turu terus madang. Bar kuwi turu meneh. Lek arep ketrima ya apa? Ha iya. Kulinake melek sewengi tanpa nyekel panganan, tanpa nyekel wedang. Oh iya. Melek meneng maneka ngersaning Gusti. Oh iya apik kuwi ya reng. Heeh. Ora kaya Bagong. Melek sangu martabak karo kacang disak. Oh, lek arep ketrima ya apa? Cita mboten ya, Pak? Sida ya gak muni ya. Ya wis aku tak meneng nek ora entuk omong. Lah wis ngadeg lho, jare kon nggih ngadeg. Akene wis ngadeg kowe malah adus. Nanti dilokke piye kuwi kok malah mandi. Dapure tendian sisan kowe. Yo. Sinten riyen? Sasake. Aku sik ya, Mbak. Ya. Aja turu sore kaki. Oh. Sampe iki. Nyangking, yo ganti tatin. Kadete. Nyangking bokor Nane wayang wagu wayang guyone teruske rae teruske sesuk lakone andi-andi lumut. Weh apik. Sing dadi kelting kuning Prastiwi. Wah mesti kemayu kae mesti medhun panggung iso danteme wong mesti. Isine apa? Ambu. Banyu. Kedrucut meneh wonge. Dongata Tula. Sandang kulawan Sandang kalawan panu pangan pangan
Ya i. Kaya lah kowe iki cakepane ya iku bage aku ora pertama ya i. Isa. Ya iku bagian nipun wong belek melek Wong melek sabarana riem rimo rima ora nariem piye ngene iki iso nyenengke wong pirang-pirang lho terus sing maune nang omah sedih mergo ora ndek gawean ya iso seneng ha iya sing maune iki maklar montor saiki meng nukoni pit mini rusak-rusak neh 40.000 cukup dipilok wis dadi 400.000 sopir kubis gede ha iya nang omah kuwi anu apa jenenge iki apa sopiran kae disemen terus mburi kae dingklik ayo mangkat dele karo anake ngang edan kabeh pokoke ha iya ayo wis sekarang ya kahanane kaya ngene kok ya ha iya jan ya wis jamane ya lagune Kos Plus ngawur jamane lagune Kos Plus ya prakanca dolanan nang jaba padang bulane kaya rina tutuk ndasmu ngawur yuk mangga dadas Thank you.
Diteruske ngono kuwi nek pas limbukan. Ana randha manggon ngarep omahku. Kira-kira umure 87. 57 sing tuwa sisan. Ayo. Aku nanake apa sarape? Suwe-suwe ana buka dhewe. Lawange rasa didodok. Ape mah. Lala, ibu ngerti kabeh. Aku terus ditukani si ibu. Ibu Budi dan Ibu Wati mengirim nasi bapak mencangkul di sawah. Iki jane ngopo ya, Reng? Nang wae ta terus aku lagi rada biring. Oh iya. Isih ana pamundutan sing keri. Ah dipethok papi. Kaya. Sing keri iki sing urung diaturake. Udus kowe. Pamundutane apa, Gong? Kapal feri. Lagune sapa? Wah, kowe ora ngerti Sasmita. Prau layar. Oh. Ayo, ayo. Wong pira sing nyanyi? Waduh. Sing gampang, Gong. Nek ora betah bali sik ora apa-apa kok. Rasa gawe suara. Aku ki wong terbuka. Nah kira-kira ora betah nabuhi aku tekan jam 2 mengko ya wis. Mulya ora apa-apa. Ora tak peksa kok. Iya. Ning tanggal 17 ning Demak ora usah mangkat. Wis tekunono lemu dodol martabak. Martabak atos. Ayo. Ngene ya Gong wong kae mau ki nyampar kecer iki ora sengaja. Kecer gedene semono kok matane ra weruh. Ah nek jeneng ra sengaja ki mripate ya ora weruh. Ah. Mistuhal. Apa? Kuwi ora mungkin lho, mustahil. Hah, mustahil. Mistuhal. Ayo Gong, engko sikik lagi tata-tata. Iya. Prau layar apik iki. Heeh. Buka saka apa? Buka saka kendang. Ya, kendange batang apa? Weh, ya diguru ki truk men ora mambu. Kendang iki batang kuwi tegese iki kendang sing ora nganggo jaipong, batang kendang ngundang tanono plotak kula ndasmu. Ya ora nesu, Truk. Emosi wae jenengan. Tak kira nek pengendange batang. Ya, diaturake monggo. Okay.
Matur nuwun, sinden 5 ya, Tru. Iya. Apik tenan. Yo kanca neng kisik gembira. Alirap-lirap banyune sagara. Edan. Anggriyak numpak prau layar. Ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Biabiu biak prau temumplak. Biak biu biak banyu binelah. Ora prau temumplak. Biak biu biak banyu dibelah binelah. Binelah. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ngilangake otot rasa lungkrah lesu ade jawel mas jebul wis sore wah pinter witing kalopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae sesuk-esuk bayaran dhewe-dhewe sing bayar sapa? Bayaran ora. Aduh, nang ana rasa bali sesuk-esuk. Ya bali sesuk-esuk. Tanggung jawab kok ora sak penake dhewe lah. Apik tenan iki prau layar. Iki jaman ket aku cilik lho, Tru. Ah iya. Jaman simbah biyen. Heeh. Nyatane suprene ya isih penak. Lah iya. Apa-apa ki nek di rumah atau apa-apa mesti penak. Sebaya Tru, moh. Engko ya, Gong. Mengko kesusu ngapa ora? Jenenge rong mateng. Ha iya. Angger dublak terusno. Heeh. Aja kendhat kok kudu banyu. Arep ngaturke apa meneh nek arep ora sebar ngaturke apa meneh. Kowe iki aneh-aneh ora mbok ya wis. Ayo manut to yo, Reng. Piye mau hasile? Nihil. Nihil piye? Aku tak matur karo bapak. Engko ben kowe ya matur karo bapak. Panjang kamu ki ya ora ming tok nggo dhewe, Tru. Luwih apik nyuwun pangestu karo bapak. Nek bapak mengestoni, wong tua mengestoni iki bakal kelakon apa sing dijangka. Ning nek kowe duwe penjangka tanpa nyuwun pangestu wong tua, muspra tanpa guna. Ya Kang? Heeh. Pak nyuwun pangestu, kula ajeng dadi mantune Ratu Ndarawati. Wah. Kowe dadi mantune wong sugih gleleng terus. Ya muga-muga kelakon ya, Gong. Pamujiku tampan. Waduh. Pokoke pangestumu tak jaluk. Wah. Edan iki ra kulino nyambut gawe yaene aku oleh banget terus. Ha iya. Ah biasane ra ya iso ngampet to, ora iki Gus. Ora kok biasane. Ha iya. Ya mulai gawe cekak-ceket sebo gawe bubare ora usah esuk-esuk. Ngene etungane kudu jlimet. Heeh. Ki nek ora bubare esuk, heeh. Misale upama bubare jam 2 upamane, ha iya. Ki mesti sing do rawani bali nginep kene. Lagat meneh. Sing donggo montane sing donggo mibal mobil. Mobil do plas bali wae penak sing donggo kendaraan ki petungane wah kono ana klithek. Urung nek sing wedi diwedeni gendruwo apa-apa. Wis turu kene wae. Ah sesuk dadak ngliwetke meneh. Tekor meneh. Jane adhe gawe climan ngene iki jane ya ana diitung-itung ora ana ututane lho, Tru. Aneng piye wong ya adhe iki ya tanggung jawab wong akeh. Ha iya, kowe tegel. Nek ana kancane awake dhewe dodol martabak ora payu. Ha iya ora to. Kowe tegel nek kancane awake dhewe nukoni ragangan cilik-cilik kuwi. Ha iya. Ya ora tegel kok. Ha, mula iki termasuk apa jenenge iki
nyambut gawe atas nama kemanusiaan. Iya. Ya ora apa-apa. Ha iya. Kowe tegel nek ana piyaga kok kesibukane mung ngundha layangan kowe tegel. Apa bojone arep didulang kertas? Ya ora tegel. Kaya tusya lho. Langsung ditawake. Bisa kredit sepeda, kulkas. Harga kulkas 2 juta, uang muka 1.900.000. Kredit 1 tahun 500.000 modar. Senengane kok aku ki sok maca karo uripe kanca-kanca. Ha iya. Ah wis dong gleleng, asing apa sih? Sound system. Ha iya. Ngedongke truk. Heeh. Ora ngerti nek arep ana corona ya. Kiwah kiwi. Mangan kacang atom gak nggon kompong. Menuntune ketok tukul. Gimana truk saya bos? Syukur aku ya. Ha iya. Ayo jadwal ya kaya ngono wong iki wani spekulasi lho. Ha iya. Aku mapleni. Wis ra entuk ngapa-ngapa ya cilaka. Ha iya. Iki sing gendar wae kacamatane dilem. Ngati wis dilem. Tiba. Sementara dilem sikik ayo. Ah dilem kok nggo glukol. Ha iya. Angger dinggo tatal ayo. Benardo taun cek uripe. Apiye? Ayo nggo ate kok apa ngelem kok nganggo glukol. Lem kertas anggere dinggo ndledek. Ayo. Ayo mesake. Ha jebulno tuku ate kowe ra kuat. Aduh mesake. Jan wis keloro-loro atiku terus. Ayo. Sebagai apa jenenge iki? Direktur Warga Laras iki aku rasane kaya apa? Kaya siraku sabendana kudu mikir kanca. Anak bojo kowe ora tak pikir mah aku mikir kanca-kanca. Ha iya. Elok tenan aku ki, bae hatiku luar biasa tenan. Dialem dhewe. Mangane ra ana sing alem seprene. Kaya wis tak alem dhewe ora apa-apa. Ha iya. Akon kanca dolan mrene wae ora ndek bensin e, Bos. Anggo mulai tak sangoni. Dok rene, tak sangoni mulai tak tukake bensin. Weh, ya ngono kuwi apik. Ngendikaning para sepuh kuwi nek kowe kerejeken, rezekimu tok ratake iki rezekimu ora bakal putus, selalu mengalir. Peceren, Mbah. Kok selalu mengalir? Lho kuwi tenan aku ora goro. Dadi nek arep kowe dong ora duwe kuwi, nek pas kowe ngesak wenehno. Lho, padake cah tipes. Ayo. Ayo kancaku iki tak sangoni kanggo. Weh, syukur kok. Sangoni donga pangestu. Wis apik. Iya. Slamet ra ana apa-apa ning dalan. Dene kepengin turu kene, ya tak slenggarake. Tak gelarke klose ayo bareng-bareng turu. Terus engko nek nglilir do nangis bareng-bareng. Wis urung? Wis urung? Kok dinengke kaya dineyang. Omong terus. Bapak lingentane nang kono nganti kami sosolen. Kami sosolen iki apa, Reng? Ambo. Malah medar pengendikan. Anggepe kaya wis wong pinter, anggepe kaya wis wong resik, medar pengendikan. Hah? Kowe sumbere. Sing dadi Semar Katno kowe, Embo. Kok dompo?
wis ora apa-apa. Ngono kuwi. Mula dadi wong ki rasa ndadak sok. Ah saiki kanan kaya ngene piye? Ayo. Wong sing duwe derajat pangkat, wong sing duwe dhuwit akeh dadi kecil. Ah iya. Dadi cilik. Ah iya. Mula dhewe wajib ngene iki digoleki hikmahe. Iya. Masing-masing penabuh kuwi dalam keadaan corona iki ana sesuatu yang baik, yang bagus, yang diterima ketika kita tidak bisa mendekati keluarga. Ning kanan kok niki iso cedhak karo keluarga. Weh, lah kene kowe nang kene kok bojomu nang wetan. Heeh. Nek ya sak rene. Oh, iya. Paling ora ya 2-3 dina pisan rene. Ane rene ya ora piye-piye wong aku didolani wong akeh. Kepiye iki lek nilapke? Kepeksane ya aku tetep tapa brata. Ha iya. Kowe ngeyel kok iki kon meneng isih ngeyel. Arep pirang jam liku lho. Kowe kandhane kena ora? Wah, anggere tak itungi 3 kedheping netra ora tekan kono tutuk. Ndasmu. Kowe senengane mancing-mancing aku omong. Mare aku ditutuki bapak. Nek kowe ora mancing omong, aku wis tekan kono. Tak itungi 3 kedheping paningan ora tekan kono. Samplo ora. Jane sing marahi omong iki kudu aku ning kowe. Wis ngene ngandani ngene. Ora tulunge kedheping netra ora tekan kono. Nek Pak, tengok kene, Pak. Ayo terus urut-urutan. Jare sing marahi iki ya kowe. Ha iki bapak Egong. Ora apa-apa, bres ngono wae. Oh, bapak ora apa-apa. Ya Sebaya. Ayo. Mau gendeng apa? Gati padha sih. Terus aku wis omong to. Aku nek dislathak kemah. Lara dijimu. Dijimu ki kulino olahraga. Lara nenget. Jane nyaneng talaka kati langit Mambang pantepasulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur Semari koten prayitna semuriris semuriris eko balik Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak niki Petruk kula wakili
Munjatur sanipun bapak. Ngopo? Petro niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kali di swear. Apa ning swear? Swab. Menika ya tidak tereaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petro niku duwe panyununan. Petro niku kelingan jaman lelakon ndara-ndara Pandhawa bangun Satwarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petro nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah, Petro niku terus lara, dalam arti Petro niku demo masak. Demo lara, terus kula diutus karo Petro kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tarabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedhengke calan pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata cakra. Petro iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Nek Bapak badhe duka kali Petro kula semanggaken. Semareka den prayetna samurene seka bali titiyane kandayane tresna purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Apa bener ngono Petro? Nggih. Saya tak takon. Urip alam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Yang jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek lakon, nek ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Kabeh petungen Petro, kabeh petungen pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petro luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petro luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek manut ya manut ning gegayuhan Petro niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ingin saya menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe, niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pangestune bapak, ora arep nyuwun pambiyantune bapak. Nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak ajeng kula golek-goleki dhewe taun ana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Sangat jeneng ora. Pancen wis mendem kok. Domonge bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok kok aku ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho, cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus ya seboning praja Ngamarta to Leo nggih. Monggo Pak kula dherekaken. Ayo Bagong aja kari. Monggo Bapak. Pareka den prayetna semore.
Nek kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Angkene wis drok-drok ngono. Kadang tutut. Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndarawati, wah, gleleng kurang umum. Gani sandangan. Uripku mesti ning Ndarawati. Nen anu aku munjuk atur sing Prabu Ndarawati, Rama Mara Sepuh. Wah, kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampan ana. Yes. Kanggo tuku bedhil ngene Mbak Bagong. Mbak diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben. Ah cang gleleng mantu ratu. Balekke. Bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa. Penak. Nek lakon. Awa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Ning dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning dewa kayangan iki mesti adil. Wis Petrus sedhe ngene iki mesti dewa iki mesti presa kok. Engko terus medun Sang Hyang Bathara. Wah, perkencang Warudaya. Adik guru, not ini apa namanya? Ini cucu mi. Aku nek karo dewa jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane ora tekan kene, oh munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedhewe dewa mesti teko. Yakin to? Ah, kendak tenan ora. Kencang Warudaya, pak pong bubolong kali cedhik lawan sing gawe. Ya lut maidut yu mairo. Petra aja sembrana. Iki ciri khas dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat lho. Bekti kula bulun. Ya napa? Napa kita sedih? Meskipun pukul menang ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok. Mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjaga napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih karo Nata Ndarawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Lah niki kula nyuwun pambiyanipun para Jawata. Petruk wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petruk? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Iki dari sarana kita bakal ketemu kalian kita upadi lan kelakon panjaga kita Petruk. Bumi kuncang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawes gandrung. Iki niki gelombang cinta napa Parisawu? Gelombang cinta dengkulmu melocot ki ora? Iki pusaka kadewatan. Arane Parisawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi ketuan sing migunani. Oh nggih. Ngono ya Petruk? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Ulun. Ya, ulun tak bali ning kayangan wis ganti paripurna nggon ulun nuntun ing Sang Hyang Jagat Gadiwati. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ya, ora kana Petruk.
ngandel ora. Putroki wong limpat kok. Pari Sawuli nyaketi Praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku kon nulungi. Nggih, matur nuwun kula tak budal teng negari Ngamarta. Sopan mangarono kapinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkang negara sagetar kene donga engkon ler sing dene panca betoke ngayam ngono mrak mangwoking bagakan Nyai Werkudara barep kakangku apa Arjuna ulonen paring adhawuh Kaka Prabu tembang rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi krana akeh para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi, apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projeng Dwaraka mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka Sela-selaning Garu satemah akarya geger Projeng Ndrawati siadilan pun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk Ndara,
Lah niki mengke ora Pandhawa ora ketok. Mongko Ndarawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Ndarawati ndak dikira sampeyan kalih Sinuwun Ndarawati niku mboten lahir batin. Ini prayogane pancen kudu bidal mriku, Ndara. Soroting pandam sumula Rangyatana katondremuremu kalingan ngangrengeng sang tyamana hengkung Kunjangkan sing langit kelap-lapaton munjo atur ngersa paduka sinuwun leregin sanging risang mawe gandrung para munjo atur sawlepan nyuwun pangapunten menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ono apa sawlepan diagung pangaksami nek wonten lemah atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanyana dok nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon Kulon Progo. Mboten kanthi kanyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kaya ngendhane mancapa. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbaba Bang Suminat. Kena syarat ing sira megeran mendung. Bareng ingkang sejumlah nggih andadosaken gegereng para hapsar-hapsar. Widodara-widodari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya nyawa iki Samiti. Ratu kembar kemanian. Angang sejata siwan. Apa sirane wae? Ya. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Nonton niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur? Wonten ratu kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya njur lakune ngangin
kukurang grane ngarko kura gurnita kagiri-giri. Wah. Soy, para Kudara. Kowe sapa? Narendra muri saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Oh. Ayo ketemu Wala Pandha wigatine jaluk Salasa Wispanakawan kanggo tumbal negaraku. Wah. Syukur kesusu kesandung. Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingana. Pripun? Alah. Kok saged kalah? Geleleng wae. Kalah kok joget. Wayang wong iki. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tajan, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora, anu. Wah. Tak pancing kowe. Kulino. Edan ora. Golek jago. Nek Pak Menono. Hus. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nang kene nggih. Mang nggari enten.
Napa kok gedabikan? Jeboke ya sudet. Petra. Heeh. Aja gawe isinku lho rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon. Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk len dagel sok tanggal 21 menawa. Wis bengi iki. Men sak karepku kok. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ning bareng terus la lucu. Sing lucu ngono apa? Aku tetep nekat kok. Ora ngono ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung antri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis. Penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Ngamarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Ngamarta. Ora aku wajib belani Ngamarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri lusi jalma tan kena kinira. Nah, dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak ndoro-ndoro nek ngerti preso wae aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keserem ya, Pak? Keserem nih. Bapakku lara iki. Mulane sok ora sok njotosi cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sri Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaning dumugi semanten Sri Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk angin seperti nek omong nganggo ambekan cangkeme isih obah suarane wis entek jeneng wong oyak wektune ngoten niku mergane mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung merga niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing Pak kuwi dagel aku Pak Isman tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ntumpani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ntumpani kali Petruk ning jebule malah kula niku jare. Pak tak omong itu. Sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya apa landange wis.
sigra ngasta parisawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kok kowe wis ngedhep pusaka loro? Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petro ya omongane ratu dikasut. Jlambrung wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka jamus klima sada tak jaluk nggih mangasta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa nggih pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho nggo syarat lek rabi kok, Pak. Waduh, Petruk nglereng tenan iki. Wah, bojone ayu. Jaluk terus, jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Sikat padha ora. Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora. Muga pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Mangan. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku Siliana sikik saiki. Wong urung dadi kaya Siliana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mau monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delone calonku, Gong. Kala Nantawati wonten paring adya. Jumbo kan apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu.
Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ning ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu. Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Iya. Kok iya dengkulmu kuwi Ki Putra Ratu iya. Bingung ya kula niku. Kok matur pripun? Wong wis karo calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayung bumi kuruping langit ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Tak ceke terus. Gong wah ngreng-ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Honeymoon kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejane akeh buah-buahan gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko mamaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Ngaten monggo dipun titi priksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong ki calon bojomu ya wis kono. Nek mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye kowe? Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra e, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora nridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang kilo, ta. Oh, adem Metro. Iki jenenge asu, Ase janwa. Iso nyes e. Tak ngono e. Tak manggang dasku sik manggang. Anyep e. Heeh. Kowe kono gak metu kono. Kowe arep ngapa e? Asa karepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora edo. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak goleki kamar sing isis rasa nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko rasa nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa Emer? Wis tuwa kok dadak nata meja. Arep nilai Petruk. Licet kok ya. Arep minjem ya.
tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desit tenan ora. Iki kraton ya mir ora sak Amerika kono lunga. Weh, aku kowe metu sirahe tok. Nganggo klambi ora sarwu. Aku mes. Tendang ora. Orku dorar ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya arep melu merana. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Ora toya ora malah babak dengkule to. Nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Iki nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Gak ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku sayangku. Rumput yang bergoyang. Werkudara, nggih, sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan para kawan iki. Wah, iya.